Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Keluarga DC. Selamat pagi ya guys. Iki DC persiapan arep nembaon guys. Arep apa kuwi? Mupuk jagung. Ora mupuk urea ngono gak guys. Iki sing mupuk. Ngapuntene nggih, mupuk telek pitik didakok ning poke jagung. Pas waktu icir kuwi mbiyen ki gak nganggo nganu guys, gak nganggo telek pitik. Dadine pertumbuhane iki ya ora kaya nek sing diweki pupuk telek pitik ngono guys. Kan enek bedane nggih iki sing mbaone Mbah Pomo karo mbaon sing nggone Pak Detris kuwi. Sing mbaone nggone Pak Detris kuwi sing saithik dikeki pupuk apa kuwi telek pitik kuwi iso walah tukulan iki iso ngono lho guys, nyuwenengno wete iki iso sak jempol-jempolan sikil. Dadine iki perbedaane iki sing antarane sing diweki telek pitik karo ora iki wis bedane akeh. Mangkane iki mumpung isek cilik disusulno guys, di pupuk-pupukno ning poke jagung dadine engko ben apik ngono lho, ben lemu. Iki bekale DC sayur tewel. Dek ini kan DC nyayur tewel lho guys, nyayur gori. Jadi iki wis petis tak gowo. Terus iki segone iki sak bekale Dek Dinda. Terus iki enek kerupuk. Terus iki mbuh pokoke cemilan guys, tanggo cemilan ngono nggih. Terus banyu. Wis alhamdulillah wayahe mergae yo guys. Wayahe mergae ning perembaunan, mumpung enek pegawean. Wis alhamdulillah ki karek noto ning tas guys. Mbah wong pira ya guys, dhisik kok gak takok karo Mas Bagus nggih. Pokoke wong wedoke iki akeh wedoke guys iki nggo daripada sing lanang. Sing lanang iki mbah wong pira ngono ae. Kan Pak Su ya gak melok. Iki wis apa wonge lah ki wis cukup wong wedok-wedok. Engko Pak Su ben mergae ning omah. Karo engko Dik Dinda wis takon masak dhewe. Enek ayam ning kulkas engko tak kon masak asem-asem, godhong dondonge ya wis enek, terus wortele enek, kacang panjang enek, wis tak kon asem-asem ngene wis dadi guys. Gak usah blonjo dhisik wis mam karo petis kuwi. Wis ngene ya guys, kita persiapne sik. Wis wayahe ning Tegalan yo ning Tegalan yo guys, engko nek wayahe healing yo healing. Healing ning Dede, healinge ya ning mbaon ya guys. Roh kono-kono ki nek gak pas waktu apa ngono nek cuma ngemeno healing ngene ya disih ki ya jarang. Nek gak pas waktu cara ngono ki wektune ki sing penting-penting ngono ki ya jarang jalan-jalan guys. Pokoke ya wis butoe cara gak nendi-nendi ki ya wis ning omah ngono ae. Gak tau metu dhisik iki. Makane dijak jajan anak lanang ki ya Allah, dhisik sampai isin guys. Lah nganggo sumpit kuwi gak iso mangan mie gacuan ki kan nganggo sumpit. Tapi dhisik kuwi ora iso guys. Angger tak sunduk tak japit ngene, tak angkat ngene mine cuweblok sumpite ape tak ngenekno wis kena cuwewet niku malah panas pereh. Dadine iki dhisik sampai emosi dhewe. Lah yo ngene iki lho wong bakul mie kok gak sedia garpu. Iki batene dhisik ya, dhisik yo gak ngono wong sediaane meja yo gak enek. Kancane sak rono tak ngerti yo do nganggo supit ki yo iso. Dinda, Ana ki yo do iso kabeh. Lah dhisik kok rondok nganu yo guys, kuwi tak glethakno. Temantang tak cekeli ngene loro, sing sijine ceblok kliwat. Tak benggangno ngene ora iso njabet, ngono tak rapetno gak kenek. Alah,
jubet lho guys, jubet dhisik. Tak selehno ning meja, gregeten kadung emosi iki tak puluki tangan. Tak puluki tangan butuhe leta-leto terus diguyu karo anak lanang iki guys, karo Mas Bagus kok kaduan iki wis ngerti nek aku ngono. Langsung ya Allah, Dede engko sik De tak jalukno sendok ngono. Dijalukno sendok karo Mas Bagus iki guys, jalukno sendok atom kuwi. Ya Allah, Dede lah daripada cuwewetku pereh kabeh ngono ora iso, engko tak angkat meneh ceblok, tak angkat meneh ceblok karek sunduke tok sing mlebu ning lambe lho guys. Apa ora emosi dadi. Makane metu-metu aku ngono. Nek sampean metu nek ngajak aku ki isin apa ora Mas aku ngono. Apa-apa ki ora mudeng yo guys, dhisik ki pengalaman jobo kuwi pokoke nol. Gak duwe cara mono apa meneh kok sithik-sithik kok HP, sithik-sithik kok HP wis angkat tangan. Sing penting sehat ya guys, masih ora iso HP, masih ora sing penting sehat ngono nggih. Lah gak diceluk, lawange cek mengoy. Mak Par. Ayo. Ayo. Gak dinteni misan Mak Par. Ya tak enteni. Aja diler, Wong make gak ning omah kok nek moro-moro udan nanam kualan kok. Lah nek anam ki yo gak iso ya nek masalah gabah ki. Ndak gulungi ngono ki ndak ngatasi ya. Ora dicukul kok sesuk lah. Lah Pak Dian nek gak menyang nek maten mong. Lah sing kok kidul ku lho, ku soalé kono ku gak banyak panas kali-kali. Apa guak telak pitik Mbah? Teles tenanan. Lah gak melok sampean? Aku masak Lah iya ndek iki ditari Mbah tok ngedos kae Mbah Miki ape masakan ngono makane. Lah iya. Gak iso Mbah ya. Bancaan sing ndi Mbah iki? Alah Mbak, Mas aku Mbah yo sing 1000. Tani Mbak Par. Nek bakam kene tumpuk. Nggih. Ayo jajane. Batureng ku wong kidulan bareng ya, Mas? Iya. Pokok diomongi tenan ya, Bu. Nggih, nggih tak omongane. Kok sing akeh-akeh wae. Nganu Yan, pokoke setiap jagung siji ki nek ngeweki rong gugem gedhe ngono engko. Akeh-akeh lah. Kan jero tasem lah kuwi. Maksudnya kon nglepasno tenan di kabeh kan Nggih. cuma karo ngadeg, Pak. Lah yo do gak gelem jengking ngono lho. Lah ngono ki jane yo wis tak omongi Mas, lah tapi wong jenenge wong akeh. Iya. Mbak Par, kurang anak idol iki. Enteni ning ndi? Mbak Par men tertutup. Apa ya? Mbak Delia. Delia ning Mbak Lis. Lah kok bingung iki lho iso apa? Saiki Delia iki gede yo. Apa ya? Ada Mbak Lis. Pak Patumbong ta? Ndinnya ketingane ku. Ning ngat lho kok medene Patumbong. Iya, apa tinggal sawah? Iya iki lho pinggiran iki lho. Berarti gone pemerintah. Kan iki yang bisa sekolahnya kunci. Mbah. Peng abuk. Lho, Yan, lek. Lah kok kaget aku. Ning pojokan nek. Iya. Lek pri. Iya, Jadi kon ngalor bojoku entoke. Ayo lek, sampean ngetan no? Iya. Alah ngetan. Lah jam pirang melok? Ngetan sebelah apa? Anu ngesreng, Bun.
Jam berapa belok kene? Yo lek jam berapa? Astagfirullahaladzim. Apa nek kok sak kabar. Alam buah iki sedap. Cara dak metu ndi ya? Dak metu etan ya paling ya. Iya iya, pulang ki mubang-mubang. Apa nek ndi, Mbak? Ketemu ngasih ning. Walah juju aku ki. Dia mau Sek. lawat lali iki saper ora. Lali ajani kok. Nah, iya. Wes parkir kene bias motore soalnya ndek ini hujan deres. Motore ra iso nggawa rono. Biasa kan bentuk jago gak iso ta. Ya iki ku jane iso aku iki. Kok mepet gabah ki aku awan kene kabeh ya kan. Anu ewah apa Dek ider jajan ini? Ndek ini. Alah nggonem. Ngajine ngene, Mbak. Iki aja ini. Ndek ini yo ngajine. Acarane satusan kuwi. Satuse gak satuse Mas Ugi kae ya. Iya, makane gak dina Kemis. Jarane ora ana sing menyang. Lah satuse Mas Ugi kuwi ya. Mbak Parek suwi meneh kae. Kae Mbak Par. Mbah. Mbak Par apa sapa? Paling nek lek Damira wis budal paling. Kowe mangki reh tenan pora nek Mbak Par semule. Lho. Lah sing tak teluk mang aku tak sepatonan sik niku sapa? Nggo nglambi putih gak Mbak Par sapa? Iki Mbah Pomo. Nek Mbah Pomo montore paling digorono. Mbok gowo bablas. Ya padha ae ora wani. Ya Mbah Pomo ya ora wani, sing lanang yo mbet. Lah yo mbet ora wani, guys. Mbah Pomo sing lanange ora wani pone wong wedok. Lah ndi Mbak Par kok suwe men? Cara ditinggal kok mosok engko ditinggal, Ndek. Aku tak ngenteni Mbak Par. Tak cek lah, ya. Aku tak ngenteni Mbak Par. Ndang, wong malah mang teko tak. Kowe gak laran aku ngono. Ya wis. Nan dhisik lah sampean. Engko mosok dhewean Mbak Par ora dijak yo. Wis siap nang ande kuwi. Kae apa? Iya. Kae lho. Piye, Lek? Alah wis alhamdulillah wis iso mlaku dhewe ning kamar mandi. Wis mangan dhewe ngono Lek. Ndek bengi aku kok kono. Nek Pak Agus ki pisanan kae terus aku ndek bengi neh rono neh. Ijek, lah ape mulih yo ke Pangkalan Minggu, Setu mingguan tetep sesuk. Sehat wis alhamdulillah wis iso ning kamar mandi dhewe wis gak sah ngono saiki. Bismillah, Mbak, wis. Walah nek nitik pisanan ndang ra sapa blas tenanan lho. Ora tiba yo. Nglilir, ndek nglilir ki rumangsa awake iki wis gak iso digerak-gerakno. Jam 1. Kuwi omongane biasa nggo gawe sing wedok, "Dek awakku tek ngene iki piye ngono Dek iki." Diobahno ora kena blas lho, Mbak. Ya ora kaku ya lemes, terus driji tok terus ngene-ngene tok lho. Ora yo ngantek subuh ku mangeh. Lho ngangkite tengah wengi. Terus ditokno anake, cah loro kuwi ambek digotong buke diki kuwi digone ngarep TV. Lah jawane njaluk njungok, Mbak, dijungokno ning krosi sudut kuwi lho. Kuwi awake ra nahani njlungup, alise ra moncrot kena keramike ndeke kuwi lho. Njungok ki gak nahani. Lah kuwi posisike pas dicolok anake ndek nyampe. Lah nggite paling pengene sing lara kuwi njungok tapi ki paling anake ki yo mosok njungok ndak gak iso ngono paling piye. Njlungup Lah maune yo ora geno-geno Mbak sore niku yo jek ngomong anak Mbak nik kuwi jek komulus. Ayo gak meriang gak Yo ora lho awake lho yo adem biasa. Nganu nek jere lepe hasil lep ki kekurangan kalsium kuwi lho.
Sing diserang ki jerene otot ngono apa picer otote ndek iki. Nek jerene ngono nek lepe kuwi hasile. Justru saiki nek wayahe mbuke kene kerja ya mlebu budal saiki. Lah iya. Ya akeh olahragane Mas aku. Heeh. Kae iki. Ayo. Ya syukur nek sehat. Heeh, Mbak, alhamdulillah aku yo wis melok ayam. Piye, Lek? Iki anu ngabuke urea ki wis karek telek pitik. Di nganu tek pitik ndek men terus mau diuruki lemah do lemah ngono ya, Lek. Iya, guys. Anu jajan Mbak Pat. Bismillah. Lho rek ra njaluk ki kok pangan dhewe. Mbah Pomo aku nek dhisik ndang dhisik Mbah aku tak ngenteni mak par ya ngono. Iya. Tak enteni ning kidul lho. Apa sudah ya aku ngono. Alah wonge yo tekok aku mang ngono. Ya wis sudah lah aku. Ayo rono. Iya. Ya kowe tak celuki mas ora kembang sepatu. Iya tak. Lha wong malah ngene mak par. Kowe iki roh tenan apa ora yo nek Mbak Par wis teko ider ngono iki gak ndel-ndel nomor tekok iki. Lah sing nyauri apa sepatunan iki yo Mbak Par ya anakku ngono. Kamar mandi. Lah kok Lah iya. anu kok terusan patonan goleki slopu. Kan anggit ki ya wis alah ki wis. Oh Mbah Pomo yo mlaku kok ndek yo ora wani nggo motor. Iki wis sampai paling wis gak ning mbok nganu maksud iki. Ngabo apa jagung kan wis ketoke wis ngamare ya. Lah iki etan digabati ngono ya. Etan ki yo tebone disreng. Nek jirine tak tekoki lah icir neh Mas aku ngono. Alah ora De. Cara mono ki wis nganu yo keri bature meh dos 8 kuntang gak nutut ngono lho sing dideni ndek iki. Tapi ketoke apa wong mikir. Nek ketoke yo cek akeh wong icir yo Mak Par. Cek do bar tukul-tukul kuwi yo. Ngene lho. Lah ngono ombo ngene ndeke paling yo gak. Nek iki ki udan ki cek gede cek. Tak sedheku ki sawah yo, sawah nang kek udan blas lho. Yo nek sawah ki kaco, nek sawah ki mbako yo gak kenek, jagung yo kebanyon yo. Pokoke yo nganune yo pari kuwi ya nek wani petene. Lha nggonku yo ora wani nek petene kok. Tibake yo Teku seminggu saiki apa minggu? Untuk karo wis serong. iki cara mono garing lah aku yo gak wani Mak Par yo. Lah cara mono enek mandeke lho sikil nganune ning ndi iki? Kiwa tengen sawah ngene. Lah cara guling apa ora? Alah. Pokoke yo. Adane aku to duduk ning kono mak. Lah yo. Iki mang Mbah Pomo lah yo tak kekene montorku aku yo gak wani kok. Piye ya Mas ngono. Padahal ngidul ki malah penak ya. Alhamdulillah guys. Olahraga senam pagi. Padha karo senam yo guys ini. Jalan kaki. Piye? Aku yo gak tekok yo Mak Par. Nek jerene Pak Su ki ndek iki paling bingung ngomong-ngomongan jere wong 10 ngono nek Narti melok sida melok tenan lho ya. Nek gak ndeke gak omong gak yo gak entuk gajul. Mbah lek Damirah wis budal purung yo gak eroh. Butoe kene kan ndang mangkat sik wong mlaku. Lah yo. Aku yo gembel. Nek terang yo nggawa pulang nggawa motor rek. Ngono yo guys. Angger kecemplung apa? Cemplung gluwakan tipak motor ban motor yo wis ora kuat ngangkat. Ungkek. Wong telu. Banten. Tunggu. Sepatune gembel guys. Aku nek serondo abot gembel kedibal. Kawanane dhisik. Kene cek tas punggung. Iki nggawa selendang iki tak nggo gendong ngabuk engko nek pas. Guys nek gak digendong pegel. Sing ngene kayak muncul. Bismillah lewat jembatan Suramadu guys.
Jembatan Suramadu kok kaya ngene gambare Dede. Nek dinsik iki ndut ngono goyang-goyang. Bismillah. Nah, ini. Meskipun udan deres tapi gak banjir, guys. Alhamdulillah. Gak sampai banjir. Broke yo aman. Cek kena nggo lewat. Engko mlakune iki 1 jam dhewe, guys. Perjalanan iki 1 jam. Mangkane jam 5 lewat sithik ngene wis do mangkat. Ya air mancur. Mbah Yan gembrengem iki cerope tak gawakno aku ya ngiwonengen dhewe kok. Gak iso, stoke nyekeli syuting. Stoke nyangking bak. Ya guys. Ben digo dhewe kae. Wah, iki engko pokoke bar iki guys terus munggah gunung. Sik ketik-ketik kae munggah kae kono. Munggah guys. Bismillah ya. Iki nek cara terang numpak motor iki enak guys metu kene iki. Cara terang. Ketoke nek urung enek wong mlaku rene ya Mbak Par. Apa lek Damirah yo urung do budal ya. Buka guys. Bismillah. Bismillah, noto ambekan, noto sikil, noto awak, noto ambekan sik guys. Semangat, semangat, gak boleh pantang mundur, gak boleh kendor. Alhamdulillah guys, wis teko cedake gubuk. Ya adikku karo Mak Par wis teko kono kae. Disih iki leren guys. Soale wis memoriku ki kebak, iki mau tak hapus sisik leren ngapusi memori. Nek tinggal syuting ben ora error. Iki ngisor Anjor iki wis teko gubuk guys.
jam 6 pagi wis teko mbaon pol Pucit Kidul iki. Kok ning dhuwur gunung iki, guys. Ki Anjor. Iki kancane sapa yo? Urung roh, guys, nek urung teko gubuk. Malah perubahane jagung. Agek pirang dino, guys, diabuk kae. Saiki kok wis mangklingi, wis ju-ju koyo ngene. Oh, pokoknya alhamdulillah bejo dunya akhirat yo, guys. Ngabuk ki padahal emplang-plang terang panase pol pas ngabuk reawi. Delalae alhamdulillah sore ki yo diparingi gremes, guys. Terus sore neh udan. Meskipun ora piye yo ora dhuwures tapi kan abuke yo merasuk ngene, guys. Lho, saiki perkembangannya wis kok ngene. Ijo-ijo koyo ngene, guys. Engko apa meneh ditambah dikei kelek pitik malah walah. Koyo ngene. Lho kancane abene wis enek sing wis teko gubuk, paling lek Damirah. Iki dolan paling, guys. Jagung iki mandese. Iki cara iso ngiciri kabeh neh. Udane terus ijek nuntut sak tuweke malah tenan, guys, iso panen ping 3. Lenan lek Damirah wis teko kene. Alhamdulillah rabbil alamin. Wis teko kene. Oleh bature sing lanang-lanang sapa iki anyar berarti? Lah sapa ngomong? Lho. Paling diingi pas nganu aku pe melok ngedus mae kuwi paling. Aku terus mae kan uga sida isek sesuk Lek. Lho alah iki tenaga baru-baru iki Mbah Sumi barang saiki. Alah. Lha iki sapa Lek Suri? Lho, walah lho iki nek mantuk diapaan? Lho iki lho Lek Suladi lah rohku yo ning Facebook iki Lek sampean iki. Lah iya aku ngono. Lha iya Mbah nek ning HP kan berteman nek ning Facebook. Manggonem ning ndi Lek berarti kan? Aduh yo. Rembang. Memenge ning Rembang kene aku roh wis ning Rembang kene. Sing memenge rek gak ning Lahat apa ning ndi? Ngawur yuke. Lek Karti. Iya. Lek Karti ndek nane nggih mantuk nggih, Mbah. Pun nganu, pun balik mriko malih. Oh, alah. Ayo sarapan sik ya. Lek Suladi gak sarapan? Mangko Mas engko mabut iki para saudara tak omongi lho ya, bos iki pesen aboke kuwi ya kandha kok ning pok jagung, terus engko sak apa nganu ki dikon kek rong tem gedhe ngene lho. Sak wit iki. Iya, cara miline rene ya ada kok ning dhuwure ngono. Pokoke kon ngekeki rong mene lho, mangkah-mangkah ngene iki aja trimo pit-pit ngono. Kok sing akeh-akeh iki. Iya, pokoke berpesan iki mang aku pe mangkat iki wis dipeseni ngono. Dek bengi entuk oleh-oleh tetep pundi cah? Lah wong di rumah sakit mbok tekok olah-olah elek iki lho. Lah menggo yo mie gacoan iki dipangan ning nggone cah. Yo lek ndak yo enten iki lho. Lah Mbah Pi bareng ya gak ngerti aku. Ya ya Mas itu kene melok. Alah, ora patek ngingetno. Duwe sunduk kuwi ya. Ijo ora iso aku nganggo sunduk kuwi tak Kuwi ditagaki. diomongi kliwat cuwewetku perah kabeh angger tak ngenekno mine ceblok sing sunduke mlebu lah. Aku bangetan Mbah aku ngono.
Ayo sarapan Mbah Pi kak sarapan sik. Aku kari Jangan kok kok kono. lek mari sore. Di sini kok telo telur rambat kok. Wis bar sarapan guys. Rasane Dilanjut terjun iki wajah-wajah baru ya guys, iki tenaga baru perkenalan iki Mbak Sutrem, Mbah Supi, Mbah Ni, terus Mbah Sumi. Terus sing lanang kae lek Suladi karo lek Jan. Kan yo gak grupe aku bendino ngono lho, Mbah. Tenaga baru, tenagane baru iki. Biasane kan Mbak Pur sak bojone, lek sapa ki Mas Danu sak mbuke sak pake. Nah saiki ning ndi Mas Danu paling melok ngetan ya. Mbah, lek dam Danu nganu borong omah. cek Mbah Lasti barang cek do mborong omah. Bismillah. Mulai kerja ya, guys. Berkah barokah. Semangat, Mbah, semangat. Ayo, Mbak. Nek toto. Melok ngene desanku ki lho. Mbah Pomo iki gak desanku. Iya, Mbak. Kowe gak sampe lak desanku lho. Ya tak melok ngene desan aku. Mulai kopulur etan. Terus mengisor ini. Om serah mbak dene. Lho lah, buke ning dhuwur yan piye iki? Iya lho anu enteng. Lah, abuke ning dhuwur iki. Mbah kok kene nduwur tempat dhuwur menika ndak karo bapak. Nek kok kene munggah sik nduwur agak mengi ora lain. Laku ora dhuwur. Munggah kok nek karo mabuk gak tak kerasa. Wes. Sampeyan dibak ngono Mbah. Aku cilik mari. Wis gendreng. Kok kami sarse munggah nduwur kalau munggah kene munggah apa tok Telake ning dhuwur iki yan. Elek Jan, montorem gak mbok gawa rono, kanggo ngusung mengisor-mengisor ngono. Iya, ndeknane ngabuk yo ngono di langkah. Cek gembul iki. Lha wong ngabuke ning ngisor ning dhuwur rek. Ya kon dhuwur sik ya ora apa-apa. Wis ya guys, ngono nggih kontene sesuk dilanjut neh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.